Nggih. Kurung metu belas lilo saawan mang. Sing meting ku mang gelang alit. Kembang kopi, ambil apa mang? Gerajakan, ambek derita cinta wis metu kabeh sak kaset ngono tok mang ayo. Lilo Mas Rudi. Awas benakno sik ta jarike ketok iku lho.
semanuwun. Matur nuwun ajan. Aku lho ana sinden sing jogete gedruk-gedruk ngene-ngene. Malah nambahi semangatku. Ate yo perdana lho nderek krida budaya. Muga kerasan. Ning kene iki fotono pokoke gelem mesem guyu gak mangkelan ya iso kerasan melu kene. Ngono. Awit kadang-kadang ana sinden tak sentak ngono terus mari ngono idepe kualik. Iya iya. Atur nuwun. Iki ana pamundhut, Nduk. Ana pamundhut saka Jetis Gelaran nyuwune bawa kutut manggung. Nanging mengko digawe pungkasan. Iki jane aku mesake Mas sapa Mas Rudi. Ket sore mangkak leren blas. Sitak yo gak gelem nggawa midi. Lah nggawa midi kan nabu esuk karo leye-leye ngene. Tekok ting tung. Diseneni kancane, Pak. Diseneni kancane gak oleh gawe midi ngono maksudnya. Iya. Dung tadang dung tang tang dung dung tadang dung tang tang dung ala ya. Gak tahu. Memang semangat. Jan hebat-hebat. So, hebat-hebat. Tunggu saatnya. Iki loro dhisik. Loro dhisik. Oh telu deh. Mbak Dwi Winarti. Karo Mbak Mala, Mbak Dwi Erayanti. Erianti. Sepote nggih sepot biasa ya. Sepote kolor pedhot ngono ya. Cantik ya. Semangat banget. Nduk, iki ana pamundhut saka ingkang mengkugati Bapak Bayan, Bapak Leli nyuwun nyuwun gubuk asmara. Najan mau wis dibuka nganggo gubuk asmara ning saiki panggah dilayani ngono, Nduk. Ning gubuk asmara iki ben Mas Rudi ora pegel-pegel dhisik gawe kendang ciblon. Mergo Mas Adang iki sugih. Sugih. Kendangane mbok. Sing tok kuwatire kendangan ceplak mulo iso ngono cetak ngono iku. Wah, ngono ki sinden atine tratap. Mangane Indra iku mau belajar ngendang kuwatire ana sinden tratap. Tapi lek sing ngendang Andre, sing ngendang Rian panjak kenong iku cetak ngono. Ngono iku pojokan iku tratap. Ya, jan. Nggih, Mas. Monggo dipun pinangkani gubuk asmara. Ya. Buka saron, Mas. Aja demung ketok ngegles. Matur nuwun Mas Sukar. Kersa nenggani gak ngantuk, Mas. Nggih pandemen Kartika Laras. Mugia kersa like, subscribe,
dan komentar. Ku buka biyen tak golek. Ya iya, aja gumuyu, Nduk. Sing profesional. Maksudnya nembang itu harus diresapi. Yen lewat aku kelingan. Nah, maksudnya itu di mana kamu pernah lewat ngono. Ngono. Kebon ndi sing pernah kok liwati ngono diresapi ya. Ya, atas. Catatan sajroning ati datan luntur rasaya merati aku kowe dadi garwa Celeguk. Cerita tengah wengi nganti jagat trimo sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo lirik ning gubuk asmara. Matur nuwun ya. Dan si kembar mayang sekembaran iki yen manut karo Bagong, wah pira wen kuncarane asmamu, Nduk?
nemen iki. Kowe iku pokoke manut aku lagu apa ae, notasine pokoke nok kene iki. Notasine ning kene, suaramu ben apik, suaramu ben celing. Ning kene iki carane. Kowe senden aku ning kene. Mesti suaramu apik becik, Nduk. Ya. Ki ana pamundhut, sing dipundhut beh. Iki sing saka ngesing jane ngono. Ana caping gunung ning dibawani basa Madura. Lho iki ya. Iki Mbak Rutin apa Mbak Santi Rahayu Kusumat Atmaja? Sik to, cocok. Yen bawa iku mesti lenggah. Bawa kok. Oh. Ayo, Dong. Ayo marani. Marani bendaramu. Aneno nano nani nano nano. Lho, apa arek-arek. Ya, Mas. Mas Udin dindinganipun samping gunung, Mas. Bawa samping gunung. Mbak Ambar Wiranti, ada saka Laledan Mojosari, sing wis sering nongol ana kaca, kaca TV, TVRI sering, ning JTV sering, jan. Ngagem anu Mbak, nun sewu ngagem. Nggih. Basa Madura nggih. Nggih pura-pura ngoten. Oh, pura-pura ngoten. Nggih, kula kan seneng sering Madura. Niki Rem. sing asli saged Oh, basa iya. Madura. Niki nek enten kelintune nggih mumpun dipaido, dibeneraken mawon nggih. Ojo kuwatir, asale Nggih. saka kliru iku dadine bener. Oh, ngoten. Mengko anu ijem kiase tak nggawe cara kuno basa Madura kene bahasa Indonesia ya. Ben piye carane? Jenengan sing nerjemahaken ngoten. Nerjemahkan ngono no kaya ustaz. Nggih. Nggih. Monggo. Tintinganipun Mas. Selain gender aja muni. Aja kok pating telebok. Gender tok mawon. Saben malam ngabes konang sayang. Setiap malam melihat konang wayang. Hah? Napa? Wayang. Sayang. Oh sayang keliru. Ini wis tuwek iki kupikir rada error. Ayo, rada dublek. Dole titik. Dolet tete, olet tete. Mon memajang kon karo janur kuning ratin Memasang daun kelapa, janur kuning, udin ngene ya. Apa sing mburi apa? Radin apa radin iku? Oh ayu. Hati udin niku ayu ngono. Wah ya. Radin. Oh, Radin, janur kuning Radin ngene. Ya. Ya rada kupingku rada ndolet ya rupane ngono. Rodok sombong. Ya rada. Lah. Kembang bayi mak dari kenang. Beli kebab di Mandarin Gunung. Kan ono Mandarin Gunung, beli kebab di Mandarin Gunung. Betul. Iya. Provinsi Hansu. Iki kan yang Karawitana namanya Karawitan Cucengli gitu. Karawitan apa? Cucengli. Karawitane sinten?
Biyen mantan kok lho. Ah, kok. Iya. Lah niku bolone Li Cheng Sui niku. Li Cheng Sui ku tokoh Mandarin sing saiki arek-arek kan senengane film-film Korea. Oh nggih, Korea. Anu Dracin. Drama Korea. Drama Korea. Sering oleh duit. Drama Cina. Napa? Sering oleh duit ya. Lho nggih. Dapat uang niki dari lare-lare sering kula nggih kok. Dari Facebook gitu ya. Oleh 15.000 bangga. Lho 50.000 kok. 50.000. Nggih nek kurang nggih njaluk. Nggih baca. Njaluk bojone. Sing Madura temen gak oleh guyu. Paling duwur ae. Paling batin. Diawur ae ngene. Pajelena berangse berjalan pakai klompen pesek-pesek. Esek-esek gitu. Panas hujan. Panas hujan ling-ling sayang. Cepeng gunung. Niki gak sepiro selisih. Panas udan ling-aling caping gunung ya padha. Natyan bineka lapen lake. Saben benik lake. Senengane dalange. Lho. Basa Madura. Inumena son Inumane bersih-bersih, inumane banyu putih. Ngono lho maksudnya ngono. Ayo Nduk, jumeneng Nduk. Ayo introduksinya ya. Saron. Ayo. Ayo. Aduh, aduh. Aduh. Santi.
Nggih sampun. Matur nuwun. Mas Adang. Suarane apike ngene wingi nang Jogja kok ora mbok ajak. Ora diwawoh aku kok esok gak diajak aku. Mengko yen nang gone Kalimantan Utara mesti katut. Nang Kalimantan daleme Mas Bibin. Heeh. Ya nggawa yoga 6 sinden loro. Ning kono wayangane Solo. Ayak gak iso nang ayak 6 Srempek iso ngono ya. Ana pamundhut saka sedulurku tuwa, saka Jedhes Gelaran, bareng Jombang ingkang dipun pundhut dipun suwunaken nika apa mangke? Apa iku? Iya aku krungu. Bawa perkutut manggung sing nyuwara bukan sembarang sinden. Bukan sinden yang biasa kita tahu. Mereka beliau ini adalah sing sok ngempet lumpur lapindo. Panjenengane jeng Roro Dwi Benita Anggraini Kusuma Melatirin Unce. Ayo Cahayu, lenggah dhisik ya. Nggih Mas Bagong. Iya, Nduk. Kowe iku tak pujekake. Awal kowe iki gegladen ana krida budaya, mengko wis kuncara asmamu, bapakmu iki gak kuat bayar, Nduk. Amin. Contone kaya sinden-sinden wis kondang kalukeng rat. Biyen melu kene 250 bangga. Pak kula sakniki 900, Pak. Jare ngono. Iso ngono karo bapakne iki. Nggih ditindingi Mas Sudi. Jane sing longgo jejer aku mang sing perdana kok. Ya, semangat.
sugeng rawuhipun wangi-wangi ya bebek kutut manggon manas-manas hati kandas luas sak selae Apa Mbak Ambar nyoba? Blender nggih, Pak. Blender no. Kok nganti Dewi kene blender. Kene kok tiba mangan apa tiba ngombe ngono. Matur nuwun anakku Mas Vero, saka Ngoro uga Mas Iwan nggih. Muga aja wedi-wedi yen belajar seni budaya. Nggih, sugeng tindak, sugeng kundur. Monggo, slambar. Omben ben omben ben omben omben nono manuk kutut ata omben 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 nono omben nono sedidik banyune kawa cium segar manuk aku melu apa Glender ya bisa, jeng rutin. pakan nono kan pakan kan pakan kan pakan pakan nono manuke kuwi ata pakan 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 nono pakan nono sedidik pari sing tawa ngeten pelinggulan apa setyane kelakon Ya. Glender ngalor apa ngidul? Yen ngidul balik maneh. Jan. Kari gonge kok. Nggih, Bacut. Tereng nata Rama
bacotake kuda nyongklang Mas. Kur Kodo nyongklang tumpaan sang panci ambarake Bisyut. Aja lali mengko tanggal 10 Juli ana Desa Kelampisan Desa Kelampisan Tejo Kecamatan Mojoagung Jombang. Mengko tanggal 11 ana Desa Mojolegi Sawu Kecamatan Kutorejo Jombang. Budal mrene mau oleh terop loro nak. Saka Seruni Pungging karo Blentreng Gondang. Ya dicelengi ae mergo tanggale adoh. Tanggale mau sing 1 Januari, sing 1 17 September. Celeng. Jroning suka kita tudu tansah eling kelawan waspada, Cung. Ayo nyuwunake ndaramu ben bisa kasinyungan wahyu cahyaning ngerat kaya ngono, Cung.
anyariosaken wonten ing salbeting kraton Ndarawati ya kraton Ndarawaka sinten to sesembahan ingkang Anyakrawati ambau denda ing kraton Ndarawati Sri Nalendra Bathara Kresna ya Sang Padmanaba ya Sang Harimurti Kesawa ya Sang Basudewa Atmaja anggening miyosene waka wonten sawaning ingkang arayi Raden Bima Kunting ya Swala Bumi ya Setyaki putraning Sang Prabu Setyajit wonten Garbaruci inggih winastan negari Wana Wiruci. Sri Nalendra Bathara Kresna boten wonten ingkang ndadosaken ginem awit nembe pikantuk wewangsiting Jawata linangkup kathah pawongan ingkang semedya gawe ala tumraping Sri Nalendra Bathara Kresna ciliking gawe lelara gedhening gawe pepati ingkang angka kalih Sri Nalendra Bathara Kresna saben-saben betahaken Anoman Handayapati aji paweling kados mentok boten saged tekan wonten nggening Begawan Kapiwara ya Anoman Prabancana Kyai Harya Singamangajaya nun kasinggihan dawuh dalem Gusti. Ya, ayo mamang garitna kuku sing pasaliran. Ngestokaken dawuh Gusti. Kresna menghadap sekaning taman Surarebot ngagemaken Gajahira Saturangga Kresna sompeng jaya mulya Lima putra pria dayang turna Dewa jagat wasesaning Bathara kang kinarya pepanutan Yai Harya Setyaki nun kasinggihan dawuh Kakang Prabu ngene Adi mula bokane adoson awe-awe cedhak sumuyut sun raketaken mung kuduning jeneng kanan para iku arsa ajak ngrumpaka Yai miturut kedadian panjenengan ingsun nalikane linemekan roning Rudamala bantalan Bata Sarimbat manekung giya ana ngarsane Gusti kang ngamung tuwuh iku pun Kakang nampa wewangsit tibake pun Kakang iku akeh sing gedhing sengit akeh sing ora demen marang pun Kakang cilike gawe lara gedhene gawe pati lah sing angka loro panjenengan ingsun iku saben-saben kepingin nekakno Anoman Prabancana nanging aji paweling kaya-kaya mentok ora bisa nemokake
ana ndi papan dununging Anoman Prabancana. Lah mula saka iku Yayi, para reksanen kraton Ndrawati. Lah mengko yen pun Kakang wis sak njabaning kraton Ndrawati, negara Ndiwarawati iki bakal tak sabda dadi alas kanggung lewang-lewung. Nun kasinggan dawuh, Paduka arsa dateng pundi Gusti? Panjenengan ingsun arsa munggah menyanggoning kahyangan Suralaya awit ora ana suwiji manungsa kang bisa tak takoni, sing bisa tak pitanyo ana ndi papan dununging Begawan Kapiwara iku mau. Oh ngaten, panjenengan harsa munggah menyang kahyangan Suralaya sowan ing madyaning bale marcu Kunda Manik Yayi. Inggih menawi katusaken kula amung nderek kersa Paduka Gusti Dalem. Ya, yen kaya ngono antin ing dalem sawetara. Oh iya. Sendakep asta saluku tunggal. Sendakep to sampun makna tunggal kumpul plek kaya wong mati yo ngadeg. Ora ana wong mati ngadeg kejaba patining wit-witan diarana wit ngono mati ngurak. Awit manungsa tak ibaratake ana gedhong lawang cagak papat lawanging sanga. Diarana gedhong cagak papat iku diarani sedulur papat. Sedulur kang asale saka alasir bumi, angin, bumi lawan banyu. Diarani lawang sanga, manungsa urip kadunungan bobot nawa sanga bolongan sanga. Manggoning ana panca indriya, panca lima indriya pangangen-angen, indriya pamikir, dedonong ana mripat bolongan loro, talingan loro, grana loro nenem. Sing siji tutuk dadine 7. Lah maka mongko boboan sanga sing loro ana ngisor eruh nggone nanging lali jenenge. Matekur sejati memuja swantah kraton Ndrawati sinabdan dening Sri Nalendra Bathara Kresna saknalika dadi alas gegledekan. Bathara Kresna mungging jumantara arsa manjing dhateng ing salebeting kahyangan Suralaya. Pitanyo wonten pundi dununging Begawan Kapiwara Bayu.
Bagong nggih kula. Bagong lekang-lekong petinggi ning karang elo. Metu njaba nyangkeng cimat. Jimat ira sarutama. Lho ndara wisang ngene. Iya, Jomblo. Wis suwe ana kene nggih kula pun lami enten 14 dinten. 40 dina nggih. Lah apa? Lho niku mau ngetraken Ndara 3 niku. Ndara Angkawijaya, Ndara Gatut, Ndara Antarja, teteki. Teteki nggih. Ana ndi? Nggih wonten dhuwur mrika. Kula mboten kuat munggah, awak lemu ngenten peteng gedhe iki munggah titik ngoten ambakane sesa ya. Kula enteni mawon mriki sak muliye. Oh, iya. Ini Bagong. Ya kebeneran awakmu ketemu marang aku. Benere niku napa? Benere ngene. Aku ya ketemu kok karo semomonganmu. Ndara Angkawijaya. Iya. Ndara Antarja. Iya. Ndara Gatotkaca. Iya. Ya ana kono. Wah, nggih mpun nang ngoten. Lah terus napa wis kesinyungan wahyu? Napa niku wahyu cahya ningrat ngoten? Durung. Cahya ningrat durung manjing mrunu awit ana sing dadi pengpalange ngono. Sik, Gong. Iki kok ben aku ora kesrimpet ya. Kon manggon ana kene wae. Ikong kok lek gak tak kandhani lho. Engko dadak keprujut omong. Sinten niku? Ya momonganmu tak kandhanane yen kon ana kene. Sangumu ejek pondelas. Waduh. Lah kon mang disangoni piro lah ngono? 10.000. Wah, 17.000 mboten cukup. Jerman iki kula dum. Mandidik ding ya rek ya ngaten. Ya wis ora dadi apa. Wong main kene iku perdana kusuma iku. Ya. Ah, Bagong, anti ndaramu ana kene. Tak paranane bendaramu akebat kliwat kaya ngopo iki kok. Wadah. Duit kari 3.500. Golek kopi ae rek ya.
Eyang Narada, Eyang Bathara Guru, Eyang Temburu. Anak ulun wis anggeni ya kaya ngopo? Putu ulun wis anggeni ana apa? Putuku wis anggeni ana apa? Ana apa wis anggeni? Ngene ya, Yang. Iki mengko ana wong teka rene, ana wong teka rene. Niku sinten sing teka? Nger. Sing teka mrene iki dalanging Pandhawa ratu ing Kraton Ndarawati Sri Nalendra Bathara Kresna. Merga ing kono ya rumangsa nampa kabar sing ora becik awit dialapati marang wong liya negara. Kang angka loro nyeluke ameng-ameng utawa abdi kinasih kang aran Anoman Handayapati diceluk ora ngerti diwacakno Aji Paweling ya ora gadak. Takon mubeng mrana-mrana ya ora ana sing ngerti. Lah iki kok mrene. Iku kok mrene. Lah mangkane tak disiki laku. Eyang Bathara Guru, Eyang Temburu, Eyang Narada tak kandhani. Yen ana Bathara Kresna kene takon ana ndi papan dununging Anoman Purbancana? Eyang Kandha sing ngerti dununging Begawan Kapiwara iku ana Alas Wanawanda, ngomong ngono. Alas Wanawanda ngono ya, Yang. Iya wis anggeni yen kaya ngono, mengko yen ana Bathara Kresna mrene tak kandhananing Anoman ana Alas Wanawanda. Tapi